Ngono ki ipung ki mulih ki yo nglirik gedang. Ana wong tilik nggo gedang to. Lirik gedange dahar mboten ora le gawanan. Oh nggih. Tilik ngruwek ki sik nggawa gedang to. Butuh kaya kurang ajar. Matur nuwun. Iya, Mam. Wis cekak aos apa perlune ya, Nduk? Iya. Matur nuwun, matur nuwun. Ngapunten niki mau aku didhawuhi 10:30 limbukan wis kudu wiwit wondene meleset 16 menit. Ya ora apa-apa. Meng meleset 16 menit e kok. Lehmu keweden ngono. Nganti gembrobyos aku, Nduk. Piye leh arep ngringkes lakon. Iya. Monggo kasumanggaken. Sapa iki sing cacek-cacek iki? Mbuh. Ya. Oh nggih. Wah, monggo Ki Hadi Sugimin ya. Lho, Ki Hadi Sugimin, lho ya. Niki kantun goleki andeng-andeng. Lah nggih. Nggih. Pak Bupati arep paring pangandikan, Mak. Iya arep paring sabda pangandika. Iya. Nggih. Nuwun sewu. Kula nuwun. Waduh Mas Danang. Hus nggih. Rumangsa Mas. Beloh lah, empaya aku arep nek ngaturi jenengan po Mas Dalijo ya gak wangun nek sampean lak Mbah. Ya nek ngene ya Mas no. Kowe bareng ana Mas Danang kok terus ngundang aku Mbah. Malik serengat kowe. Ya ora ngono lah, ya cara dene iki kan kita harus apa ya Mas, menghormati. Nek aku ki cara dene udah menganggap sampean niku guru, suhu, nenek moyang kula. Wah, leluhur fosil. Yo Mbok, Pripun? maune sing ngarep ki kepenak bareng sing guri kok bendol iki. Ngarane aku nenek moyange rumasamu aku leluhur. Mboten ampun duka. Senior ngono lho, Dik, Nggih, maksude. senior maksudnya mboten. Alah, ora sah senior ya identik karo tuwa malah. Wong aku ngundang mau ning kono ngundang aku bebek ngono iki. Ora bebek mau salah krungu Mas. Bebek. Bebek. Nggih nuwun sewu. Nyuwun sewu yen Mbok nggih. Mboten apa-apa, Dik. Nggih, menika mila nglajengaken adicara kala wau. Nggih. Awit sasampunipun adicara pangandikan. Nggih. Lah menika panjenenganipun Bapak Wakil Bupati Sleman. Nggih. Panjenenganipun Bapak Danang Maharsa. SE ingkang sampun kepareng rawuh. Pak Ganda matur nuwun sanget rawuhipun. Pak Oh, Menewu. Nggih. Nggih. Menika kepareng panjenenganipun Bapak Wakil Bupati paring pangandikan. Ngaten. Nggih. Ya, Dik. Monggo. Baturi. Yang kami hormati Mas Danang nggih. Basa sing apik. Oh nggih, nggih. Piye nek sing Tirokno. nggih. Nuwun sewu. Mosok mek 1000? Lah iki sopan santun iki ngono nggih, kuwi nggih. basa sing apik. Nggih. Nuwun Nuwun sewu Mas Danang. Bapak. Mosok bapak mau kapan Bapak nek dekne Wakil Bupati. Mosok Mas Danang ya gelem rombokku. Maksudnya bapak ki ora kok terus bapak dadi pakmu sing kuat dadi pakmu ki sapa? Nggih, nggih. Nggih, nyuwun sewu Pak Danang. Kepareng Kula aturi kula aturi minggah panggung. minggah rejing panggung.
Sasampunipun menika Saksampunipun menika maringi arta. maringi arta. Ngawur wae Mas kowe iki ngomong Mas dikon ngamen. Monggo Mas Danang J, katuran minggah panggung. Boleh kita sambut bersama yang meriah Mas Danang Maharsa SE, monggo. Madurun batalipun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, salam kasugengan, kawilujengan, kaharjan, tumrap kula lan panjenengan sami sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Ingkang kula hormati para sesepuh, ini sepuh hati sepuh ingkang pun sepuhaken ingkang satuhu kinabekten. Langkung-langkung ingkang kula hormati wonten ngarsanipun anggota DPRD Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta Mas Anton Prabu Samendawai. Wonten ngarsanipun Bapak Ketua DPRD Kabupaten Sleman Mas Gustan Ganda, soho Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sleman Mas Harto Karyanto SIP ugi ingkang kula hormati. Mboten kesupen ugi rawuh dalu menika para anggota DPRD Kabupaten Sleman, Bapak Suryono, Bapak Haji Suryono, Mbak Dara, Mbak Vika, kang kula hormati ugi. Wonten ngarsanipun Bapak Panewu Gambing, Mas Tamsis, soho Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil ugi ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Wonten ngarsanipun Bapak Lurah Bali Catur, Mas Andro, matur nuwun sugeng dalu. Lan mboten kesupen wonten ngarsanipun Bapak Haji Saidi soho sedaya keluarga agengipun ingkang saestu dalu menika sampun paring sedaya kemawon mateng kula lan panjenengan sedaya. Wonten ngarsanipun bapak-bapak, ibu-ibu, sesepuh pini sepuh sedaya kemawon ingkang rawuh kang kula hormati ingkang nyuwun sewu mboten saged kula sebat setunggal mboko setunggal. Mboten kesupen rencang-rencang budaya kita Mbak Trinil, kula nuwun Pak Dedalijo, alhamdulillah sami sehat. Laris. Alhamdulillah nggih suda. Suda ae. Aja terus terang ngono. Nggih. Lah mboten kesupen Ki Dalang, Ki Yusuf, lan sedaya yoganipun ingkang kula hormati ugi. Nggih. Mboten kesupen monggo sareng-sareng kula dherekaken kita sedaya tansah ngunjukaken puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ugi ingkang Gusti ingkang Maha Agung Maha Mirah. Ingkang saestu dalu menika sampun paring kanikmatan karahmatan kawilujengan. Langkung-langkung kesempatan kesehatan dumateng kula lan panjenengan sami. Katitik alhamdulillah puji syukur kita sedaya dalu menika saged makempal wonten ing mriki sak perlu nderek mangayu bagya. Kersanipun Bapak Haji Saidi sak keluarga anggenipun peresmian Joglo Arjo Suwito. Wonten ing dalu menika kanthi pinaringan sehat walafiat mboten manggih langani setunggaling menapa. Allahumma amin. Salajengipun mboten kesupen selawat saha salam mugi tansah kunjuk wonten junjungan kita suri teladan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu tansah kita tenggo-tenggo saafatipun ngantos yaumul akhir sak mangke. Amin. Nyuwun sewu saderengipun kula matur kathah sepisan kula nyuwun pangapunten rowan kula randhat ke para kasep kala niki wau amargi tesih wonten acara ingkang kedah kula hadiri wonten ing sonten kala wau
lan nderekaken pamit mbok bilih Bapak Bupati mangke mboten saged rawuh wonten ing dalu menika amargi sarengan acara wonten ngemplak kalian cangkringan ananging mbok bilih mangke menawi wedalipun tasih saged rawuh mangke badhe rawuh wonten ing mriki. Alhamdulillah. Bapak Ibu para lenggah sedaya saestu dalu menika kula awit atas namipun pribadi saha minggahipun pemerintah Kabupaten Sleman ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak Haji Saidi saha sedaya keluarga. Dalu menika sampun paring undangan dumateng kita sedaya sak perlu napa nyekseni anggenipun peresmian Joglo Arjo Suwita wonten ing dalu menika. Derek tetungga kita sedaya mugi-mugi Joglo Arjo Suwita menika mangke saged nambah kagem kegiatan sosial lan kagem kegiatan budaya kalian masyarakat sak kiwa tengenipun padukuhan mriki. Lan mugi-mugi saged kagem manfaat dumateng masyarakat sanes, masyarakat luas menawi badhe ngawontenaken kegiatan napa kemawon. Niki pun sewake mboten Pak Hadi, Saidi. Nggih. Sewake. Nggih. Nah, lak kula le promosi sekalian kan ngoten. Dadi cetha niki para sederek niku diaturi teng mriki kapurih nyekseni napa niki Joglo Arjo Suwita mangke mbok bilih panjenengan sedaya badhe kagungan damel napa kemawon. Engko Pakde Dalijo nek tetakan yo ning kene ra apa-apa. Waduh kok tetap. Le tetakan tak bayari wis. Anu memperbarui. Nah, diukir. Mengke monggo Diprodo, Mas. Nggih. Saged sapa iki mau? Kula mbayangke ketoke piye diprodo, Mas. Kalih anu Ampun. dipun sukani anting-anting. Nggih. Mangke sak mangke monggo mugi-mugi saestu Joglo Arjo Suwita menika saged napa manfaat kagem masyarakat luas. Amin. Matur nuwun Bapak Haji Saidi saha sedaya keluarga ingkang saestu dumugi dalu menika tasih napa nggih dados napa sesepuhipun warga masyarakat Sleman. Langkung-langkung sak kawetonipun kapanewon gamping mriki Bapak Haji Saidi menika menawi gadah napa krentek mesti nek ra wayangan ya apa wae gitu. Niki jane ya wis kangen suwe ora weruh wayange Ki Dalang Ki Yusuf niki. Wah niki sewan kok, Pak. Ah nggih nek mboten ya ora ketupriki njenengan. Kaya gelem sak mbatan. Niki wayang sewan ya. Niki waduh dirasani lho Ki Yusuf. Terus pundi? Saiki ketop pira? Anu Pripun ora ana anu. Ah. WA mawon. Ah, WA mawon. Lho, mboten niki tegese engko nek niki para punggawa niki do ngersake lak nggih karuan le nyepaki ngoten lho. Oh, ngaten. Pas nongko ora nyandak duwite engko memang rasani. Gitu. Nek kokean ya ora kuat kan ngoten. Nggih. Pun mengke gampang. Nggih. Lewat running tag. Nggih. Nggih, mbok pilih ngeten mboten kathah anggen kula matur. Saestu dalu menika kita sedaya monggo nderek nyengkuyung, nderek dedonga. Mugi-mugi Joglo Arjo Suwita menika mangke saestu kagem saged napa nggih kegiatan-kegiatan masyarakat. Sae menika kegiatan sosial, kegiatan seni budaya ingkang napa wujudaken napa kemawon mugi-mugi mangke saged regeng kagem kegiatan masyarakat lan saestu tuntuk kemawon kula ingkang sowan lan sedaya kemawon mriki tansah nderek dedonga mugi-mugi Bapak Haji Saidi lan seluruh keluarga tansah pun paringi kesehatan umur panjang Amin. tasih saged ngemong sedaya masyarakat wonten sak kiwa tengeten mriki langkung-langkung masyarakat Kabupaten Sleman. Amin. Setuju mboten? Nggih. Nek setuju tepuk tangan. Nah, setanggapke wayang larang-larang kon tepuk tangan we angel. Bubar mawon Pak Dalang. Nggih. Rasa sedo limbuan. Nek nek sedo limbuan sing seneng Pak Dalijo Pak Trinil. Wis bayaran. Mbak Trinil bayaran terus bali. Wis macak ngene iki Wis lho. macak Pak, lho. midit nggih to. Pun niku mawon ingkang saged koturaken mboten kathah menawi wonten klintak-klintunipun kirang sopanipun anggen kula matur
saestu nyuwun agunging samudra pangaksami. Amin. Matur nuwun kula pungkasi billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Danang dan kami mohon untuk sekaligus meresmikan Joglo Arjo Suwito yang kami hormati Bapak Danang beserta Bapak Haji Saidi beserta keluarga untuk mendampingi dan monggo Pak Penewu dan para tamu undangan VIP boleh mendampingi Bapak Wabuk untuk pemotongan pita sebagai simbolis peresmian Joglo Arjo Suwito pada kesempatan malam hari ini. Monggo Pak Haji Saidi sekalian Ibu kulawarga Putra wayah. monggo katuran minggah Nggih. mangke saking ler nggih. Mungkin dipun iringi grangsangan, napa? Gangsaran, nggih. Anu iringanipun garangan. Aduh, malah saya selenco to Mas. Monggo. Nggih. Silakan para tamu undangan juga boleh mendampingi, nggih. Iringan gangsaran kali anu rebab mawon. Gangsaran buka rebab ngeten to, Dik? Nggih. Nggih. Monggo Bapak Haji Saidi, Bapak Danang Maharsa, sekalian Pak Ganda ingkang sampun ngasta pamagasing pita Gunting. Nah, gunting. Pamagasing pita swara. Kok medeni men panjenengan menika. Nggih. Kita etang nggih Nggih. peresmian Joglo Arjo Suwito oleh Bapak Wakil Gubernur Bapak Wakil Bupati Sleman Tipu alon-alon. Bapak Haji Saidi dan juga Bapak Ganda. Boten sengaja niki. Setunggal kali 3. Luar biasa. Terima kasih Bapak Wakil Bupati Sleman, Bapak Danang Maharsa SE dan juga Bapak Haji Saidi beserta keluarga dan juga para tamu undangan yang sudah mendampingi untuk meresmikan Joglo Arjo Suwito dan kami mohon boleh berfoto bersama. Monggo. Monggo foto sesarengan. Nggih. Nggih. Bapak Monggo, Toto. Wakil Bupati Sleman beserta Bapak Haji Saidi sakulawarga, Bapak Ganda ugi panjenenganipun Bapak Penewu. Nggih. Awas, niki ndak ketutupan soko, Mbak. Nggih, monggo. Nggih. Mas, iki dirimu viral iki sesuk. Wis ra apa-apa iki. Malah peresmiannya Joglo Arjo Suwito malah viral ini. Semoga malah tambah rame, Nggih. Amin. Amin. Nggih. Sekali lagi boleh tepuk tangan dulu dong, matur sembah nuwun. Terima Nggih. kasih. Nggih, boleh yang mau berfoto-foto juga boleh. Viral iki. Piye Viral. iki? Heeh, Viral tapi malah muda. Tujokne aku mau meneng ah. Aku gerak-gerak men ra kenal lah aku. Ora Kang Mas kowe kan ya, Viral Mas. tapi muda. Amin. Malah semuanya jadi tahu ya Mas. Iki mau sapa iki mau saya salah. Oh nang ngendi tanggane? Oh nang Joglo Arjo Suwito. Ah lambemu. Aku tak lerengke Mas sampean ki. Aku ya melu deg-degan kok. Nah, soalnya aku ki karo media mau. Heeh, wis gak apa-apa. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak Haji Saidi, nuwun Pak. Semoga Bos. saja sangat bermanfaat Joglonipun matur sembah Nuwun, nuwun Pak Pak Haji. Danang. Monggo. Mak dijawer niki Pak Danang. Ning Pak Danang ngendika Pri. dungane sing penting donga. Wah nggih. Saiki wakil bupati sesuk bupati. Yuk iso no. Aku tak dadi bupati Blambangan ae lah. Lho. Ngaten nggih Pak Danang. Wis, pokoknya. Iya lho, weluh. Lho mbiyen ya. Piye, Mas? Saurunge ana pilihan. Heeh. Lho Mas Danang kuwi jejer karo
tak foto. Heeh. Nah, sampun serasi. Wah, Loh, akhirnya jadi betul. itu karena penerawangannya. Iki ana fotone. Ngapu Lho iki. piye to iki? Ngomong sok. Aku ki penasihat spiritual. Ayo berarti bener ta nek leluhur. Oh ya ora nek kuwi. Mas, tadi kita sudah menyaksikan peresmian Joglo Arjo Suwito. Iki nang kene nanti juga ada bintang tamune lho, Mas. Nggih, menika Nggih. mangke badhe pun gayengaken pun regengaken Nggih. kalian Enten sinten? Mbah Ayo, Mbok. Waluyo. Mbah Waloyo, Terus aktor enten Bu Suhin Bude kalian Suhin kalih Mbak Elisa Or Mbak karo Elisa Salaso. Or karo Salaso. Aduh. Saestu mangke Nggih. dagelanipun gayeng, Nggih. regeng. Wis kabeh sumringah nang kene nggih. Pokoke lucu Seneng ra to lucu. Bapak Ibu? Remen nggih? Nggih. Mosok nek seneng kok ora tepuk tangan niku pripun? Nah, matur suwun nggih. Monggo kita Nggih. Lanjut, mirsani ya. sesarengan. Nggih, Nggih. Mas. Menika Mbah Waluyo, Mbak Yusuhin kalian Mbak Elisa Or karo Salaso. Apa ide pamit Nggih, mundur. siap. pun Kepareng rampung. kula Pamit derek- nggih. mundur nggih Yuli Mbok. Nggih, nderekaken Pamit sugeng. nggih, matur sembah nuwun. Matur nuwun sanget, salam karaharyon, Nggih. berkah rahayu wilujeng matur nuwun. Matur Akhirul kalam, bila itu wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun. Ya, Wis sah sinampurna, Nduk. ya wis di resmekke ya, Mak. Ya. Joglo Arjo Suwito. Ki ora mung siji, ora mung dalam rangka peresmian Joglo Arjo Suwito tok. Banjur ana apa meneh? Iki ya sing sepisan iki cetha acarane peresmian joglo kuwi mau. Ya, Ping pindhone iki memperingati hari ulang tahune garwa saking piyambakipun Bapak Haji Saidi, piyambakipun Ibu Hajah Tinem. ya. Lajeng ingkang angka 3 adicaranipun inggih menika putra pambayun saking piyambakipun Bapak Haji Saidi, piyambakipun Mas Ivan Haryanto badhe pamitan badhe tindak wonten ing Mekah Madinah ngleksanani tuwin nyampurnakaken rukun Islam inggih menika nindakaken ibadah haji. Luar biasa ya, Mak. Ya, Pramila iki aku diparingi purba wasesa kapurih nyuwunake donga pangestu ana ngersaning para warga masyarakat sartane para tamu undangan ingkang padha nyekseni padha arawuh ana ing bengi iki. Muga-muga sakmengko panjenengane Mas Ivan Haryanto anggone besok bakal nindakake ibadah haji. Muga-muga kondur ana ing tanah Jawa, ana ing bumi kelahiran ana ing Ngayogyakarta adine ngerat kene meneh. Muga-muga iso dadi haji ingkang mabrur. ya, Mak. Ya, Allahumma amin. Allahumma amin ya, Mak. Ya. Tur meneh iki uga acarane uga tasyakuran syukuran piyambakipun Bapak Haji Saidi Kepiye? nggone nalika semana nandang gerah, Nduk. Oh ya, Bengi iki disyukuri alhamdulillah panjenengane Pak Haji Saidi sehat meneh. alhamdulillah ya, Mak. Ya, Ya senajan ta urung 100% pulih kaya wingi uni. Merga iki sesuk ora suwe meneh panjenengane Bapak Haji Saidi bakal nindakake pengobatan meneh, Nduk. oh ya. Operasi sing kedua kalinya. Merga wingi ana sing kurang antarane nuwun sewu balung siji lan siji niki urung iso gathuk-tuk. Iya, Mak. Ya. Las kasembatan tenan awake dhewe gelar kelir nang kene meneh. Lah iya. Aku kelingan biyen nalikane ning Joglo Rasa Dinama kae. Heeh. Kowe sing mayang ya, Mak. Ya. Heeh, kae aku mayang ning kono kae pas sikilku lagi alangan. Nah, iya. Lagi ra iso mancal keprak mbiyen. Ya ini ya wis ora apa-apa alhamdulillah. Wong panjenengane Pak Haji Saidi iki saben awake dhewe wayangan mesti panjenengane berkahi rawuh nyusul awake dhewe. Iya. Le rawuh ya mung ora rawuh tok, ora mung mriksani tok ning ya mesti ninggali ora ketang jumlahe semene iki ayo to. Iya. Dadi Pak Haji Saidi iki piyaine sembodo. Iya. Bener, Mak. Ya. Angger pentas apa ngrawuhi pementasane awake dhewe mung tak sindar-sindir.
Mbangane ming nyuwar-nyawer mbok nanggap dhewe to, Pak. Aku ya ngono kaleksanan bengi iki. Alhamdulillah, Mak ya. Tur ya iki sesuk panjenengan putrane Mas Ivan Haryanto, putrane Pak Haji Saidi bakal nindakake ibadah haji. Wo ngono. Le ibadah haji ning endi? Ning Mekah Madinah kono, ning negara Arab Saudi, Arab Saudi. Iya. Arab Saudi banget. Kaya ngapunten kaya. Iya. Ngawur we. Arab Saudi kok iso Arab Saudi. Kepencet, Nduk, kepencet. Iki senengane ora. Ora apa-apa. Pak Haji Saidi tak garapi ngono ki malah panjenengane saya seneng, saya remen kok, Nduk. Iya. Ki gandeng bintang tamune Mbah Waloyo iki kok mesti cetha didhawuhi supayane jula-juli. Iya, Tekek lorek kudu metu. Nek ora ijole nyawa. Wah. iya Mak ya. Nggih, macake para sedulur-sedulur ingkang kepareng menehi nawala ning awake dhewe, Nduk. Iya. Iki saka sobat ngebyar iki mau wis transfer 1 juta weh kagem keluarga Ansor Laras nyuwun mawar kuning kagem spot Mbak Elisa matur sembah nuwun. Ya. Sobat ngebyar Mak ya. Terus iki saking penjahipun Ibu Sri Rezeki Temanggung badhe request lagunipun Gelo. Ya matur nuwun. Menika ugi saking sedulur ingkang mapan wonten ing Semarang penjahipun Mas Totok kagem penjahipun Bapak Haji Saidi, penjahipun Bapak Purwanto, Mas Sutrisno, dalah keluarga besar PT Movida dan PT Ravano Group semoga tambah sukses. Amin. Usahanya berkah kagem sedayanipun. Amin. Syukur-syukur menawi nambah SPBU kersa nanggap wayang malih lakone Bagong bangun SPBU. Waduh modar iki. Lah piye? Ngelakon-lakon sing ngene iki sing marai mumet ndas iki. Ya ora apa-apa nyentikani dawuh kok ya Mak. Lah iya. Ugi kagem keluarga besar siswa putra spesial kagem Bapak Dalima siswa Suprapto ingkang mapan wonten ing Karangpoh Perbutan Katongan Ngelipar Gunung Kidul. Sugeng mriksani nyuwun lagu Tiwul Gunung Kidul utawi Caping Gunung dipun jenggelengaken. Saweran sampun kula transfer 1 juta matur sembah nuwun. Saking putranipun mbahipun Bapak Dalima siswa Suprapto ingkang pidhah wonten ing Karangpoh Matur nuwun. Bengi iki udan saweran Mak ya. Iya. Menika nyuwun lagu Caping Gunung pun jenggelengaken malih ya. Saking grup Mazda Foni Saredya Toko Yola Berkah Sambi Pitu kagem keluarga besar Bapak Haji Saidi matur nuwun. Luar biasa. Saking paguyuban maju bareng. Oh iya. Paguyuban tukang tenda, dekorasi dan sound system. Nyuwun apa Mak? Iki ora ana tulisane apa-apa ya mung paring ngarta. Cacahe 200.000 matur sembah nuwun. Muga dadi berkah barokah. Iya. Ya iki ngaturi munggah panggung penjane Mbak Elisa utamane kanggo Mbah Waloyo kelawan Mbok Demu. Sapa? Penjane Mbok Desuhin, Nduk. Ya. Supayane paring donga panyengkuyung kanggo penjane Pak Haji Saidi ingkang wis kepareng ngresmekake joglo Arja Suwita iki mengko ingkang bakal kinarya sarana digunakake kanggo kegiatan bermasyarakat kayata rapat terus piyai ingkang bakal ngersake kanggo hajatan Ya. nggo ewuh mantu ngunduh mantu lan sak panunggalane monggo saged menghubungi pun Bapak Haji Saidi. Ya matur nuwun Mak ya. Ya diaturi mungkaning papanggungan penjalane Mbak Elisa karo Pak Dewaloyo karo Mbok Desuhin Mak ya. Disepoti mawar kuning. Ya Mas, kaya ngapa?
Matur nuwun. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Elisa. Waduh, iki Wah niki pripun nggih kahanane nggih tebeh nggih. ora apa-apa. Iki nek aku ora madhep rono malah mulih-mulih pijet aku. Lah nggih, monggo madhep mriki mawon. Niki Bapak mboten kados adat saben. Oh, iki ngapa to niki? Kenging napa, Mbak? Nah, mlumpuk rodoan. Iki lho mbokmu Nesel. iki. Ngapa to? Ngele muring-muring ke saka ngomah nganti tekan kene. Muring-muring ngapa to Pak? Ket mau ki ngapa to Simbok kok muring-muring ngapa to? Gara-gara nang pasar mboncengke bronjong. Bronjong. Bronjong sing ngedram kuwi apa piye? Bronjong ken anu kae lho apa keranjang. Oh, alah. Nganggo sepeda motor. Ah. Aku bakul janganan to. Lah kene tak boncengke gandeng sisih kiwa. Simbok ning sisih kiwa. Heeh, kan miring kiwa. Lah iya. Tekan pasar kan dheke babak bunyak. Mergo kejegluk-jegluk watu kuwi. Muring-muring. Lah kok aku ngomong dhe mulane men saimbang, men ora gonjot. Aku tak rabi meneh gak siji kowe, siji kak bojo nom. Aku ngomong. Lah nek mung ora bombing kuwi kok keki watu apa-apa wae rak ya iso to. Lah watu ya ora ndek nyawa kok le maneh. Apa kudu wong wedok? Lah iya lanang apa ya kon ora beni? Ya ta. Lah iya bener Bapak iki. Lah nek gelem wae ora apa-apa lanang. Lah kok malah mbelani bapakmu to, Nok? Lah iya penak nek misale bojo loro ya, Pak. Lah iya kowe sesuk nek dadi manten, sing mengestoni ibumu loro. Nah, Kowe kelingan ora? Ana unan-unan. Swarga itu ada di bawah telapak kaki ibu. Lah, Berarti nek simbokku nek telapakane papat pengestune saya akeh. surgane akeh. Ngono lho, Mbok. Dadi ya bener Aku tak Bapak. takon. Nek sampean iki kepengin rabi meneh ki apa isih iso nyembadani? Wah ya ora kok mergo nyembadani, sing penting ki aku ki kepengin kaya Pak Haji Saidi. Lho. Haji Saidi. Pak Haji Saidi ming setya bekti kalih Ibu Hajah Tinem. Ora masalah le rabi, masalah juragan. Oh, dadi kepengin dadi juragan. Lho aku ki rabine yo dadi juragan, aku ki dadi juragan. Seprene aku wis dadi juragan. Juragan apa? Tempe to. Dadi Oh, juragan tempe wong umum. Lho. Pabrik tempe. Sampean kuwi? Ngedeke pabrik tempe. Lah gek direkture sapa? Aku. Weh, sekretarise, Pak. Aku. Weh. Diayai dhewe. Bendaharane, Pak. Aku. Elok tenan. Penjualan ya sampean. Aku. Sing tuku Ora ono. Ora kok sampean njut arep ngedeke pabrik Pabrik tempe. tempe. Kuwi kira-kira ki sedina ki entek pira? Aku wis buka pabrik tempe sedina paling ora 3 kilo. Tak cilik. Oh, 3 kilo wae. Lah 3 kilo ilmu. Wong bakul kuwi jenenge wong tak kira kental-kentalan. Nek aja nyepelekke tempe. Lah, Tempe kuwi sing paling ngampuh dhewe. kok iso? kok iso? Kowe arep iwak bosok, Lah ya apa ya, Nok? roti bosok. Nah nek tempe bosok isih enak kok ngayal kuwi. Ora lah nek tempe kuwi digawe saka apa to? Lho tempe saka dele, lah dele kuwi sing paling ngampuh lan paling sopan. Ngono dilewe kok sopan. Lah nek jagung apa? Biasane to? Jagung. Ya gur jagung, kacang. Ya kacang. Kacang. Nah, telo. Telo. Nah, ini nek dele iso bosok. Apa? Dangsul. Liyane ora iso bosok. Oh, iya. Iya ya, Mbah. Sing paling sopan ki Ajeng kuwi. tumbah dangsul. Ora ana ngajeng tumbas dele ora ana. Mesti kudu dibasakke. Ning nek tumbas kacang ana ora ning tumbas dibasake kacang ya apa ora eneng ora ngerti aku. Dadi Matur nuwun pokoke ngene Nggih, dhewe. kahanan. Yes, Anane Mbah rame nuwun kaya Pak Haji iki. Saidi sampun gelar menika kabudayan Jawi. Wah. Ngresmekke. Kuwi ngresmekke napa Ngresmekke to, Pak? joglo. Kae ngrebake joglo Oh. Arjo Swito. Arjo suwi. To
to. Nganggo to, Pak. Heeh. Ah, Lah ya Arjo Swita ki Arjo ki cetha ngarani Raharjo, Swita ki saklamanya. Ngono, Raharjo salah. Lah nggonamu ki kapan ehmu arek ngresmekke njut mengko nglumpuke kanca-kanca ansor laras iki. Wis tak resmekke dhewe. Lah kok ngresmekke dhewe paling ora kira ya. Nek Nganggo Pak Haji rame-rame. Saidi bangun cagake biasa. Heeh. Nek nggon aku ki ukir anggere esuk malih. Saking ngapi apa piye? Elok-elok. Kir saben esuk malih, Pak. Lapangan rayap to anggere esuk ki ganti. Ukiran alami kok ya ora apa-apa. Dan sewu wonten ngarsanipun njenipun Bapak Wakil Gubernur apa? Ora. Sing mau lho. Ora. Lah aku mau ngrungokke iki Wakil Gubernur ngono kok ya kono Lah, mau. sing penting Heeh. Dhuwur. Lah nek saya dhuwur apa-apa timbangane wonten ngarsanipun Bapak Wakil Dukuh. Ngono ora apik. Bapak Wakil Bupati Sleman matur suwun Pak Danang mungkin nggih. Wah, janji. Sampean pun ngertos. Lho, aku ki le tepung le kenal le Srawung karo jenenge Pak Danang ki wiwit aku isih melarat. Nganti saiki aku dadi kere. Tak kira nek wis sugih ngono. juane ra ono. Ora ono kemajuan. Nun sewu arep mung Arep sugih piye wong kahananmu kaya ngono. Saiki golek sesuk wis tagih ngutang kok. Wah. Ya ra. Aku ewuh ya kewirangan kok. Lah napa? Beda karo nyari Pak Haji Saidi, beda karo juragan-juragan. Mantene wah akeh tamune ini anggere manten ngrangkul tamu ngrangkul sing di omah ngono. Sukses Pak. Nggih matur nuwun lunga terus meneh. Lancar Pak. Nggih matur nuwun. Aku ewuh iki le ngrangkul daginge kayak dibayar ya. Nggih. Ya beda ya, Pak ya. Lah ya sembada karo keadaane kok ya. Beda, Pak. Daging sangat. Le nagih ki mboyo sesuk nek rampung aku ya. Lah wong Lah samar ya, Mbok ya, samar ya, Mbok. Lah ya arep nyenengke anak ora gelem modal. Wah, lah Tekno kok undangane wong 2000. Lah tujune sing teko gur wong 20 lah nek 2000 tenan jet arep kok ingoni nggo apa? Wah, lah ya ora usah dingoni. Lah ya carane kok jeneng Lah tak gawe omahku ki sing sempit ki dadi wong ki ora jenak jagongne kono kuwi. Ya ono idene. suguhane wae apa coba? Ya, apa? Paring ora ki nang es buah. Es buah, Ayo. stop. Ayo delok-delok drayo ya ora. Ora lah sampean kok tuku es prongkolan arek kok ngopo? Mbok ya ora ngisi di sini Pak Ne ah. Lah ya tak gandrulke to. Lah ya ora sah ngono kuwi to sing jenenge aku ki ora ewuh ki tenan mongko aku nek ngundang wong 3000 kok sing teko wong 16 padahal aku nek jagong ya umum sanak. Piro? Nek adoh ya 15 nek cedhak ya 10. Wah kuwi medhit banget jenenge kuwi. Hah? Kuwi medhit jenenge kuwi. Ora medhit sing jenenge jare ming nyuwun donga pangestu. Kuwi untung aku jagong. Paling ora ya 100 to. Iya, ana jenenge jagong 15.000 anak putu kok jak kabeh. Lah tenan nang omah ya ora eneng-eneng mbok ya wis men. Nggih kula nuwun Mas Nggih. Dalang. Mbah Waluyo sami sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok nang rumah sakit. Loh. Nggih. Ning pun Bali, pun Oh, Mansul. nggih. Nggih. Wah aku jejer kamar malah aku lara-larake guyu lho. Lah pripun? Dadi ana wong nunggu bojone. Bojone iki lara. Iya. Sing lanang sing wedok Sing wedok nunggu. Seminggu ra mulih to nang kono. Lah sing lanang wis delik-delik kowe arep makam apa, Pak? Kowe arep makam apa? Nyedak-nyedak malah sing lanang muni anu wae kowe ngaliya aku malah mati. Lah ngopo? Mambu ababmu. Lah seminggu sing wedok ya ora memangan. Oh. Anak aku Wong nek ora sing mangan disuarane kan ya. kono kowe mulai tenak lenggek-lenggek mari karepmu, ora karepmu ngono ya nak. Kuwi jenenge egois nek kuwi. Lah diunekke ngono kon mulai. Oh. Aku lara ki wiyaga-wiyaga ki nek ngene do gapyak-gapyak dalang sithik. Aku lara ki mbok sitok tenan sing dilek. Lah sampean ki ora ngabari lah mbok ya meneh ki ditelepon. Mbok maune disiarke apa piye? Sing tilek iki. Iki arep kaya ngene iki, juange. Tilek tenan, nggawa jeruk pecute. Walah, wang. Iki aku ki tipes aku. Saya. Mongko lambung ya, Pak. Lah, endi to? Lah iki. Apa? Iki sing Masih paling ku- ngurik sak ngalam donya. Yo eneng wong tilik tanggoku ki 100, iki nggih tumbas wedang nggih, 100 ngisor bantal. Lah iki Pak De nggih tumbas. Duitku ki mane 400. Iki nglebokke kari 100 lho duitku. Kok yo iso.
Ki tilek kok ngruwek aku. Ora kaya sampean iki wong loro kok ya ngopeni wong tilek Nek iki. loro-loro ning nggon dhuwit ki tetep aku. Sing lara rak ragane nek nalare sehat ya Mbah ya. So sampean iki sini-sini. Apa iki? Lah iya wong jenenge amplop burung diulungke mbok saut. Lah ketimbangan engko lali. Aku rak mesake sing tilek ngono tekan omah bali meneh. Ngene iki aja dikeki mbok demo ngono barang iki. Saru. Wah saru apa wong nek dina ya bablas kok. Ngono ki ipung ki mulih ki yo nglirik gedang. Ana wong tilek nggo gedang to. Lirik gedange dahar mboten ora le gawanan. Oh nggih. Tilek ngruwek ki sik nggawa gedang to. Butuh kaya Mulane lemune ora lok-ilok. Iya. Nggih guyon asung pandonga Mbah. Nggih. Dumateng panjenengan Pak Haji Saidi ingkang sampun pareng ngresmekaken Joglarjo Suwita kalian putranipun ingkang badhe tindak ibadah haji kalian panjenengan Ibu Hajah dinten ingkang tanggap warsa dinten menika. Ngaten. Mugi sedaya pinanggih kalih sing sambikala. Jumbuh ingkang kinayu sembodo ingkang den sedya rayu Kang Kesti Basuki Kang Kesti kecandak mengpun uyak gagah ingkang jinangkah. Ngaten menika sampun sedaya rinangkum. Matur nuwun. Kok ya pinter ya, Mbak. Iku wis makili anak bojo. Loro telu kabeh. Iya. Danipun Bapak Wakil Bupati mbok beli ngersakaken lelagon monggo paring dawuh kemawon mangke menapa ngersakaken badhe nyekar piyambak mangke pun dherekaken nuwun sewu monggo. Mboten oh nggih, trima bayar. Mboten napa-napa Pak. Sing mau ya bahas meneh. Ora ngendika apa-apa kok sampean ki ya ngono ki lho. Aku ngapa-apa kok Masa aku mbok ya aja luwes-luwes njaluk iki lho. Melu dapurmu tak goleke wong ya. Nun sewu padanan namung gegujengan nun sewu nggih. Gujengan sih. Nggih. Nek Mboten enten dapur napa? Dawuh napa nggih mbok menawi wonten Nggih. panggilan Mas Yusuf. sing cetha caping gunung niki wau. Caping gunung. Pak Haji Saidi iki wajib iki Mbah. Oh nggih. Wong iki mau ya saka Sobat Ngebyar ya wis transfer sak yuta. Oh, matur suwun Ya ta? Sobat Ngebyar di Jakarta. Saka Semarang ya wis transfer sak yuta. Ya lho wong engko tak dumke anu Mbah. Anggota sampean. Tangga teparo kula teku. Tenangno pikirmu Pak, nek mengko tak transfer dhewe. Lah dindumke tangga teparo lha aku ki 3 kilo lho jarake adus kok. Iki nomor rekeningmu ki piro? Aku ya tanggamu, Den. Iki nek Pak Haji Saidi kagungan kersa. Ucapan-ucapan bunga-bunga banyak sekali. Aku biyen barewo ki malah lis polisi. Lah apa gawe kasus Lah jenengan? kesita apa piye? Sakit. Ayo nduk. Saben bengi. Mbah Waloyo kudu jenggleng. Harap ditahu ya. Ini titik tengah untuk syuting ini. Ini ya, Pak. Jadi kita berdiri di sini. Ya ora kudu, kene bae. Kene to Mas. Iya to, Pak, jane iki sing tengah sapa? Aja kaya ngono kuwi to. Aku gergon geger. Aku ku wis tuwa kok malah dhewe. Lah apa wong tekno reto wal saka kene iki kok. Iki jenenge pancuran kinapit sendang. Dadi pancurane sampean. Sendange iki. Oh, ki Nek isih perawan-perawan karo Joko. Lah nek wis tuwa kaya aku. Ya grojokan kinapit Telaga. Monggo. Tang kiri tang. Len jumbul aja dhuwur-dhuwur, grojokane njek mancur. Ora apa-apa malah iso nggo irigasi kok mengko ora. Ngawur. Lah jare mau tlaga. Iya. Yen Iki sapa sing ceto? Aku apa bapak apa iku? Jane rute rak ngene to. Oh iya, Bapak. Ya, kowe. Lho. Sing tengah sapa? kene no. Dadi diawali saka anak wedok, aku terus jenengan. Kaya jarum jan. Jarang. Oh, nggih. Yen memajang Kendange Mas. Nah.
Wing kok suwe-suwe juruse kodhok metu wing kok. Nggon kembang wae. Ayo, kowe. Kan urut ngene bali rono. Oh. Dadi bar Aja dompo terus. dadi bar kono Bar terus kono iki. kene. Oh, kok ya. Ayo kok ya. Oh ya. Rada tengah kene. Tengah kene ora jero. Iya. Kembang lara. Ayo. Kembang wae Wah iki diakali iki. Ora jane sampean ki sapa wae ora to? Aku ki langsung serak. Angger tekan gilirane kok njut mencelat. Serak. Tenan lho iki. Tenan lho iki. Wah ya ora. Kok nek serak terus lho. Ora ngawur senengane kok ora. Pacita. Tadi sih. Aja kok egol-egolke sedelok meneh iki arep hari korban. Engko nek nganti cacat. Wah, atos. Kowe bojoku kaya mungsuh. Lah kok piye to kok mungsuh? Kok hari korban nek ngene-ngene terus cacat terus ra payu no piye? Ya lah kan angger nang pasar kae blantik-blantik wah jan ana cacate ngono. Arep muni sang goreng Ora Pak Le. Ya. Panas udan. Panas udan. Udan panas Aleng-aleng caping gunung. Ya, jula-juli kudu metu, Mbak. Yo, tekek lorek wajib. Barang to, Pak. Ngopo to kok ya sempat-sempate. Mau. Sampene geraga kon Gawa. kekidungan kok njut malah nggawa pisang ya nggo ngopo? iki wis tau gawe wirang aku. Ngono pisang Lah, kok pripun? gawirang. Lah aku arep sowan nang ngene Pak Haji Saidi. Waktu dulu. Iya yang dulu itu. Lah aku dan aku ngeyup nang kono kuwi. Uduan terus ning ngarep omah nang gedang selirang nang nggon wit mateng kabeh. Terus Sing di omah ora ana. Aku mangan full. Lah kok sing di omah teko. pripun? Aku yo ngomong, "Bu, ngapunten kula mangan gedang niki lah, mboten enten sing opek. Le wangsulan sengak." Piye? Sengak oh sengak. Ora apa-apa, Pak. Wong kuwi mung sok dipangani munyuk. Lah kuwi. Saat jenengan dahar iki mau mesti to sing kagungan pisang ki preso. Oh, lah kena buntute ngono. Ngawur. Lah ora lah kok didengarmu iki. Omonganmu kok saiki kendel banget tuh. Ora kendel lagi malah perkara oh sampean dhewe sing ngendika kok. Iya. Munyuk. Joli nggih, Mbak Ceng. Nggih, nggih. Nggih, Mas Lawoyo. Anu Mas Waloyo nggih. Anu ya. Ora ngesaki apa to sampean? Nya, Kartu. darani duit. Wong wedok ki anggere wong rogo sak wis tratapan wae. Aku curiga oh saben-saben saya suka tanggapan kok ora digeki aku. Weh, wong genah 2.500 tanahke kowe kabeh kok. Aku ora jujur. Aku wingi nemu 500 kok. Endi? Nang nggon jasmu. Kaya duit
Sial kae. Udut kok sial. Wis tak delekke sik ketemu ki. Ya ora apa-apa. Senengane karo bojo untet-untetan. Anggere nggon HP telepon kok delik-deliki ngopo? Jare saka Sarjiah. Sarjiah sapa? Sarjiah ki Mbak Yumu. Mus ora usah ngomong bae aku arep jula-juli iki. Iki konsentrasi. Gaya. Alah sebentar. Ya, Mbak. Wara. Dinteni lho iki. Ayo sore tuku bubur. Kaeno iwak pitik kok dibumbu opor. Nek dadi wong urip aja seneng takabur. Luwe becik ayo sing andhap asor. Wah nggih. Aku yakin ngono kuwi mesti akeh sedulur. Ya, tekek lorek, Mbah. Wah. Ya. Ora neng sing mundhut tekek lorek kok. Eleng Pak Haji Saidi iki nek le penjane iso lega penggali iki nek jenengan Nek sampean ora tekek lorek apa ora tok mulut. Nuwun sewu Pak Haji Saidi napa leser, napa leres ngersake tekek lorek Pak Haji Saidi. Oke. Oh. Mboten Arep namung piye? Pak Haji Saidi. Tekek lorek kok ndase ireng. Arep wis tuwek. Iso ngarit. Arep apa? Ngarit mempeng. Ayo. sing genah. Tempone sing genah iki kanca-kanca bingung. Oh. Aku ya Baleni neh. Ya aja tekek lorek lah. Lah apa? Tuku klambi ning Wonosari Pak Haji Saidi sugih rejeki. Allahumma amin. Nuwun sewu ketur bapak saha ibu ingkang sampun kersa rawuh monggo dalu-dalu sedaya paring donga pangestu mugi Pak Saidi manggen rahayu nuwun sewu bapak wakil bupati ingkang sampun rawuh wonten dalu niki paring donga pangestu kaha astuti katur wonten Pak Saidi sak keluarga lak lestari nuwun sewu wonten ngarsane Pak Lurah lengarahke rakyat yakin mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah conto lurah kene latesane kemarin katur wonten ngarsanipun Pak Kiai sing esok sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir kuat nutuk sewengi mongko isih karo mikir kepiye nasibe santi nuwun sewu Bapak polisi lek nyambut gawe tenan ala kudu hati-hati karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak penjahat karo wong sing padha judi sing abot pancen dadi Pak Dukung lan nek saiki esok ora gawe lawuh wong wis diconjok kono kene nggone wong ewuh ning jam 5 sore mumet nek golek but Nek dukuh mriki ya mboten. nek dukuh kene ora Ora beda Jenengane saya nek- abot sing dadi RT kudu iso nentremke lingkungane
kudu cerdas apa pikirane mongko RT rong karuan pira bayarane. Lah apa entuk bayaran ta nek RT? Oleh Bu ae nek aneng sing bayar nek ora. Pira bayarane Pak Moko? Nek nggon aku niku RT niku sedina 1000. Sedina 1000. Mosok 1000. Kok ora percaya to kuwi? Itu sudah termasuk. Dadi setahun ki suwidawi nek ora percaya kuwi tenan. Ning RT kuwi masa jabatannya bareng karo lurah waktu itu. Nggih Pak, ngeten nggih. Undang-undang ngono kuwi. Aku ki lho. Alah, ngopo RT ra kepilih ya nok ya? Lah iya. Oh dadi RT seminggu di demo. Salah sing do demo. Lah masalah apa to? Ngomong beras ra dindumke kok demo. Walah kuwi wis korupsi ya. Hae rakyat kok Ya ya. ora ngono kuwi. Nek saiki pancane jaman hebat ning kok isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono banjir kono gempa gedene ora mekakat. Mulane sing ati-ati. Mula kanca kabeh ayo padha tobat nyeling ana sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat rati suguh kuwe donat. Wong sing ana kono mung gembele malaikat. Ngono kuwi Pak. Ayo eling dulur marang pangeran nyeling ana nyawa kabeh iki mung gaduhan. Bondo donya yakin iku kabeh mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran. Mula dadi wong urip jopelek dikir nyeling ana donya paribasan mampir sok nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong ning kono yakin ora ana tempate parkir. Ki arep karo guyon le nyampe kene iki pitutur luhur lho. Kula niki ya gumun kok sak ucap-ucapane bojo kula niku jian apa. Wah aku ki kadang-kadang aku cok mikir. Lah utekmu ya Pak nek kok ya. Karo bapak lho, Mbak. Karo garwane kok ngutek-ngutek. Lah jenenge napa nek niki? Bojoku ki saya suwe omongane malah kaya kentir saiki. Lah apa jenenge apa nek kok sine jero ki? Polo. Aku luwih kasar. Lho kelemu aneh-aneh lho. Otak niku rak bahasa Indonesia. Nek otak ya aja sok ngelingke wong. Aku mbiyen golek pangan kowe tak rewangi dol ning Jakarta lho. Apa? Poso-poso ngono gandeng musuh wong arep buka kaya aku ider daging ning perumahan. Sampeyan Lah ya usume wong turu kaya daging. Ana wong tangi ibu. Enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Iki ibu-ibu ki marah-marah ya, Dok ya. Kok marah kok. Payahe istirahat ning sampean ki Bengak-bengok. bengak-bengok. Oh piye mau nang bengok? Daging, Bu, daging. Wong itu. Kamu enggak punya otak ya? Enggak, Bu, ini daging semua. Aku yang ngomong. Iki jane sing rodok ngene sapa coba? Men, anggere do urip. Nah wis. Iya. Neh apa wis? Nah, pokoke ya. Aku Ayo. manut Pak Mbak Jange. Ayo. Sak karepe jenengan kok ya. Wah, nek karepku ya ora ngene iki mangsane. Karepe jenengan mah ora mangkat ning bayaran ngono to. Bacot entek monggo. Ayo, Nduk. Ayo penajengake nyuwun ngapunten monggo sedaya. Iki saweran tak hitung duit tunai wis terkumpul kurang luwih gang 100.000 Mbah Waluya. Nggih, jenengan rumat monggo. Ora ngono. Iki 500 ki karepku tak domke sinden-sinden ki nyatos-nyatos. Oh, Dadi nek niku mun mangsa bodho lho. Kan mangsa Bodho. bodho. ora maksudku dadi nek ana sindene nyatos-nyatos ki paling ora ya sak yuta. Monggo Oh, nggih. mon tak njaluk pambiyantune Mbah Waluya le golek imbuh. Mbok menawa Pak Wakil Bupati utawa Pak Wah, lho Pak sampeyan. Penewu. Ampun ngoten niku. Ngomong lah yang padha karepe kowe kok sampean ki dadak. Umpamane ana ya ora tekan kono. Lah sakniki rak saking dinas sosial niku sampun boten pikantuk nyenyuwun. Napa nggih? Neng prapatan wis ra entuk ya Pak ne ya. Nah, ana undang-undang pokoke njaluk neng perapatan ki tidak boleh. Mulane aku alian neng pertelon. Kene apik-apik ngomong kok. Ora. Ora iki ya mung guyon kok ya. Nggih. Ora mbok wontine ora maringi ora apa-apa nek ora isin. Iya. Lambemu kuwi ora. Ya, iki minangkani pamundutan, Mbak. Nggih. Nawala akeh banget sing kudu diwaca. Ya. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang saking kula tambal ban motor kidul gamol nyuwun lagunipun Gubuk Asmara matur nuwun.
Lajeng menika saking karyawan Fajar Group ki kagungane penyanyi Pak Haji Saidi Mbah Fajar Group menika. Ya. Pun ngerti lho. Ya mbok menawa jenengan kesupen ngono Pak ya. Nyuwun tembangipun Sri Huning kalian lali janjine. Ya. Ana meneh Mak. Ana. Nderek ndedonga semoga piyambun Bapak Ivan dan Ibu Ajeng menjadi haji ingkang mabrur. Allahumma amin. Dan semoga Joglo Arjo Suwito berguna bagi masyarakat banyak. Amin. Kagem Mbah Haji nuwun sewu kagem Mbah Waluyo dalah Ibu Suhin serta Mas Dalang. Salam sukses dan salam dari Sudar N keluarga di Lampung. Nyuwun lagu Caping Gunung. Sampun Pak ya. Dirangkep karo sing lagi wae muni ya Nduk. Iya, ora apa-apa. Ya ki ben sindanku ora mung do ngrumpi wae iki. Salam saking pundi niku, Pak? Saking Lampung, Mbah. Salam napa? Salam tempel. Wow, salam ki aku sing salam rindu ora seneng aku. Lah pripun? Salam sayang ora seneng aku. Lah kok Salam sing ora gampang lepas. apa? Salam taklim. Lho kok salam taklim ora iso gampang lepas pripun? Lah liyane do ora dilem kuwi dilem dhewe lho kok. Wah iya. Oh, salah. Iya. Heeh. Ayo ben Menika dipun dawuh. dikancani karo saka iring kene dhewe ana penyanyi Mbak Anggi. Ya. Nggih, monggo Mbak. Ayo kene. Maju gabung karo Mbak Waloyo Nduk. Kene Nduk, kene Nduk. Monggo Mbak Anggi. Majeng Karo Bapak ya. Mbak Anggi. Meka iki wae. Bang. Ya. Nebras. Nek ora gelem ngalih langkah ana iki. Langkah ana wae ora apa-apa. Kuwi kok ning kono kok ana Kene, bagor isi plastik apa isi pasir. Kene. Waduh, ana bocah kok Delok kaya bapakmu kok ngono kena. Ngono kuwi, Mbak. Mau jare goleke sing bocah kok kaya Arek nggo nyemplungi brojong. Enak brojong sakmono kuwi pajek bombing. rada jejak ke tengah. Bocah kok kaya patelot. Nek patelot kaya ngene iki Entek setipe sepiro. aku gelem dadi bukune iki. Wes. Kayak wis ngaturke lagu apa Ming kari karepe kaya. Wah, jaral. Aduh, anggere cah. Ngaturke Sugeng dalu sik ngaturke kula nuwun karo pandonga kanggo penyanyi Pak Haji Saidi lho. Sampeyan ki ben dina ndak melu aku mesti diberkahi karo penyanyi Pak Haji Saidi. Ya. Mula tepos lira ngaturke matur nuwun aturna, Mbak. Matur sing tirik pindho. Tirik-tirik. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kula nuwun kagem Pak Haji Saidi. Haji Saidi lan sedaya keluarga ugi sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki. Injih. Matur sembah nuwun sampun ditimbali wonten mriki. Iya, Nduk. Suarane halus tenan ya, Pak. Halus berarti Ngono ayak. kuwi gergari bapak gurune lah aku ora iso basa mergo ya sampean Alah, ngajari. wis kene Nduk Cahyo. Wah. Arep cilik gegere anget banget ki pondroke akeh esuk semua. Wah kaya pitik wae ndoke Iya, akeh iya, ndoke iya. akeh. Terus arep ngaturke lagu apa Nduk? Waduh, ban batu jane. Baduke napa, Mbah? Bathuke nawon kemit. Batuke ndak atos iki. Ya. Lali apa Mbak? Napa niki? Napa Mbak Cange? tembange? Wonten Sri Huning. Oh, Sri Uning. Iya. Ngangge bawa mboten? Monggo. Prayogane lah mboten sah. Mboten sah. Langsung mawon. Lajengan kemawon. Seneng kowe nek tak langsungke seneng. Ora sah do ngrusui kowe do lungguh. Nggih. Ayo ora apa-apa kowe diwangi karo Mbak Elisa. Elisa kok kowe ya. ngatekane Nduk Cahyo. Oh. Elisa. Ayo Mbak El. Men sing sitok ki men lungguh. Kok sia-sia to, Mbak? Lagune apa Pak Nemo? Alah, mbok. Sri Uning. Sri Uning. Sairku ra ngono kuwi. Lah kepiye? Eman duwe bojo ra kurusan. Terus? Wong wedok ditok ora karuan. Ngono. Njaluk klambi disemayani sok lebaran. Terus? Bareng ditake jebule durung bayaran.
Edan tenan duwe bojo ra manut aturan. Nek dikandhani mesti akeh lewang sulan. Ngono lah kok njaluk klambi nggo lebaran. Saking mangkelku tak tukokke pakaian jaran. Sanu. Pakaian jarane ra sopan lho, Pak Ne. Lah ngopo? Engke nganggo sepatu, nganggo kacamata. Ora katrokan. Malah meneri kok. Mangga. Nggih. Sri Uning nduk wong loro, Kembulan. Nyuwun tintingan sik, Mbak. Nyuwun lintringan, Mas. Tintingane, Mas, ngono lho. Ayo. Oh, Mbak Waluya urung pirsa. Urung aku ora. Oh. Pengen ngerti apa pengen ngerti banget? Ayo wis to. Mau tekan lokasi kene iki. Weh, Mbak Anggi sekalian. Sekalian nopo? Ayo ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora saru, ora dosa kok ngono iki. Ya ora apa-apa. Lah arep lewat mana? Calon manten kuwi, Nduk. Calon manten to, Mbak? Lah kene iki wau. Cilik-cilik payu ya wisan. Tekan lokasi ya wis tak. Mbak Anggi sekalian aku yang. Iya. Wong tuwa mung mengestoni, Nduk. Nggih, bener. Muga sempulur. Kaya aku karo Mbah Waluya. Heeh. Ora apa-apa, Mbak. Lah arep sempulur kepiye nek kowe karo aku ki. Wah, bendina teng perencu ora tau rukun. Lah ya sampean kuwi anggere wong wedok ngeluh ya kaya ngono, mbok ya nek wong wedok ki rada ngelumules ngono kuwi terus kepiye ngono lho. Iki sak kecap ning suaramu sengak. Kok sengak pripun to? Anu lho Pak Wakil Bupati. Bojo kula niku tangi turu niku Pakne sikilku lara sing tengen iki ora nggo lungguh ki lara. Ayo rasa lungguh aku. Lah aku tangi turu ki ngomong bune dadaku ki nek nggo ambekan lara lewat suan. Ayo rasa ambekan. Oh lah ya. Lah ya gur bales aku ki. Sengak ngono wong wedok ora. Wong loro ayo kene nduk cah. Anu to Pak, mbok iki mumpung di anu Pak Wakil Bupati iki ana lenggah to, mbok saged nyawiji wonten pepanggungan lak yo sepiye bungae Pak Haji Saidi to, mbok menawi saged nyawiji lho Pak Wakil Bupati. Monggo tanpa mungkin lagunipun napa nderek mawon ngono nggih. Mboten kula papak nggih. Mboten ketang 8 lagu. Nggih, monggo Pak. Anu, ampun dangu-dangu teng mriki Pak. Nggih, mungkin ndak keseterus. Kula cengeng ngeten iki terus. Mula nggo diklek to Pak. Lah pripun citane saking reka dhuwure pun sempat niki. Niki kula kon napa? Lah niku niki pertama-tama mungkin bisa mengucap pangandikan nopo nderek mawon sekelimah nopo berapa kata ngaten lajeng nggih niku nyanyi sareng-sareng niku sik kula boten saged nyanyi sareng-sareng. Oh nggih mengke joget kula nyanyi. Kula nek kok nyanyi tenan mboten. Nggih anu Pak, maca-maca puisi. Bapak ora. Kula niku ora iso nyanyi. Isone ngeterke pulih menyanyi. Lah ya. Piyai Sembodo kok. Niku repote. Terangane tamen. Terangane. Nggih, kalau tak matur sekedhik sepindah malih wonten ngasanipun Bapak Haji Saidi saya Ibu saestu matur nuwun dalu menika sampun paring hiburan dumateng sedaya masyarakat ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Mugi-mugi anggenipun gadah kersa ngresmekaken joglo Arjo Suwito mangke saestu nggih migunani dumateng masyarakat lan derek ngucapaken sugeng ambal warsa dumateng Ibu Haji Saidi nggih kang dalu menika ulang tahun mugi-mugi kaparingan sehat panjang umur
Lan saestu langkung sayang dumateng Pak Haji Saidi. Amin. Lan ugi Mas sinten asmanipun ingkang badhe minggah haji? Mas Mas Ivan. Ivan, mugi-mugi anggenipun minggah haji mangke saged kalaksanan kanthi sae. Nir ing sambikala mangke dumugi mriki melih mangke nanggap wayang melih kan. Amin. Pun ning nek udah ana apa bintang tamune Pak Dewaluya niku marahi tobat. Pripun? Lah kula nganti ngampet nguyuh niki wau. Mboten Sak unen-unene lucu. Niku lho nggih. Pak Nun sewu mboten Niki kula titeni. Kula niku duwe kanca Waluya mesti nggih lucu kabeh. Sing jenenge Waluya. Nggih, jenenge Waluya lucu. Ajaib. Nggih, tur megahi. Kuwi lho, Buka, Pak. makane niku mang titeni to. Sesuk nek jenengan di anak do jenenge Waluya. Repot. Nggih, marahi guyu terus. Nggih. Ning nyenengke. Panjenengan nggih, Dik. Lah. Oh, duwe pepunden ngene iki diwet-wet. Ampun suwe-suwe Pak cengeng tenan ya kula niki. Lah jeneng lah kula kok tuju kon ngadeg ya kon ngopo niki. Kula nek nyanyi mboten iso mengki Pun nyun. nembang mawon Pak mboten napa. Napa ajeng mundhut lagu napa pun monggo. Wah, pun Napa lagune? Jogja istimewa. Nggih, Jogja istimewa Waduh, nggih. niki. Kalih kula mengke, kalih Ibu. Waduh niki jual istimewa iki saire piye? Teteret, Jogja. Oh, nggih pun. Napa jenengan sing teteret kula sing nyanyi. Nika teteret jenengan teteret ngoten mek gadene. Teret monggo. Nggih pun nggo dados Niku nggih. Jogja Ah, istimewa sip, nggih. sip, sip. Sak-isane nyun ngapunten nggih nek kula klentu. Ampun digeguyu niki. Kula Mangke. jelas dagelan regane. Mungkin nek kalian tuh dijolke Pak. Nggih. Duh, nggih. Wis alhamdulillah sing penting iso melu ngramekke. Nggih, amin, amin. Alhamdulillah. Din. Matur nuwun. Timbangane kowe anu kene bergabung ya. Men ketok nek wong. Iki Monggo. gede. Iki. Mek ketok uang. Sios. Rumasane aku ki apa kok njut kok kon bergabung. Lah niku. Mung aku ki isih kepengin sugeng kok bergabung. Ah niku wis. Ngono-ngono mbiyen le ngrabeni yo nganggo ragat lho, Mbak. Alah ragat apa ber tubroke hansip kok. Apa iya? Wah, nek ngono meng ketukup. Kula kelingan jago manten iki le rabi sik yo blehke wedhus e padake. Nggih to. Dus napa? Boro-boro Wedhus kurban. Nggih to. Le munine nggo wedhus kurban ning masjid tok bleh ning omah jenengan iki. Wonten kok, Pak. Monggo Pak, anu Jogja istimewa. Nggih. Nggih. Monggo. Nyanduk kene. kersane berdua wae. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Najan sakonone Sing penting roti. ngombe kembang tahu Rasane koyo ngombe susu. ora usah mecucu Tresna karo kowe Ora bakal madu. Bunga tenang Rasane wong kang lagi kanggo. Kabeh juange tekan jodohku. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe kenapa anane tresnaku ora bakal metre kowe semua tresnaku bakal ilang ibarat koyo kuthaku Jogja kowe jan istimewa. Mangan tempe rasane koyo mangan lawuh sate. Masuk, Pak. Anane Lali saire sing sing penting penting roti.
ngetetan rasane wong kang lagi gandrung tak berjuangke tekan sanurmanku Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe dalem nampa apa anane wis aku ra bakal ane munggah bareng ae wis aku ra bakal kalau kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa sijine aku bangga karo kowe dalem nampa apa anane tresnaku ra bakal metre kowe aja sumbang wis aku ra bakal ilang upama kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa ibarat kaya kuthaku Jogja kowe jan istimewa aduh matur luar nuwun biasa sembah nuwun kula ora ngerti lagune tenan kelingane wing pas susu ngoten niku apal nek niku karo mereme kelingan Nggih, nek niku men gampang demot. lah nggih wah niki ana wakil bupati garapi dagelan pun nggih sembah nuwun anu kidalang nggih Pak Wakil kok suwe-suwe teng riki-riki ra kuat e lah pripun jajan Mbak Elisa niki Nggih, nek mboten kuat nggih gotongan yang pitengan. aduh nggih pun niki Nggih, cekap sembah nuwun Nggih, sangat, monggo. Pak. Niki sinten niki wong Nggih, kula, Pak. ngene Bude Nggih. pantesan cekelane beda Weh. oh cekelane Bude pun sehat Nggih. nyawer mboten niki Wah, monggo mawon, Pak. Pun monggo nek tegel, monggo nggih. Serius banget niki. Duh. Nggih. Mat sing mriko mawon, Pak, sing nganti seteng. Lah ngopo kok kudu madhep mriko? Men kesoting pira jumlahe. saru Mbak Ya, matur sembah nuwun, Pak, nggih. Nggih, matur nuwun nggih. Nggih, sembah nuwun lah. Nyong Ya. gawane nduk aku nek nggo dhuwit ki ora patek anu. Ibu lho. Ya nyanduk kayu. Ketoke kowe kaya ora seneng to karo dhuwit ki. Ya Jenenge ngulongke wong karo kaya ngono. Nyo. Ora nek wong lanang karep kok nggo ngopo? Weh, lah ya nggo ngangkring semene ki nyah. Wong dina ngangkring kok ora bosen. nggo kulak deli Nggih, Gimana? sembah nuwun. Niki wau sampun. Jogja istimewa. Wah, Pak Wakil Bupati. suwantene piyambakipun Pak Iki Danang. slempetke ngendi, Pak? Weh, lah ya ngendi kena. Nyonggon aku kek slempet. Kowe sing nylempetke. Aja sembrono. Lah ngopo? Ora slempetke kene. Kuwi dik negara kok joleh ngandhe jugangan. Ayo sing apik. Mulane aku ki takon, Dong. Ya Deleng deleng kok juga. ning Bank Mandiri kono lho. Oh, Bang Mandiri. Nggih, suka Pak Dalang wonten Inji. pamundan malih Tutup niki mana, wau. nggih Lali janjine. Lali menapa, janjine. Mas? Iya. Sinten sing ajeng nyeker? Nyeker. nyekar penyanyi Dek Niken ya Ah, nggih yo. Dek matur Ngatur sing lucu, monggo. Lah sing dagelan ki jenengan. Sing dagelan Pak. Mbak Walu, Sing lucu iya. ya jenengan. Ora kok. ora dagelan ya iso lucu. Ayo. Bagiane nyanyi kok. Oh iya. Nggih, wonten dawuh menapa menika? ya apike prayogane ngaturke kaya Mbak Anggi mau kae Oh lho Mbak nggih, Niken ngaturaken kula nuwun sugeng dalu. Nggih. Bapak Haji Saidi sak keluarga. sampean wis sowan ning daleme Pak Haji Saidi iki wis pindho sing taun wingi kae Oh nggih to, wonten mriki. anu ning Resa Dinama kono ning Joglo Oh ngaten. Iya. Nggih. donga Nggih, mugi-mugi Pak Haji sak keluarga pinaringan sehat. amin Lancar anggenipun makarya, lancar rezeki. nggih wis Ampun. nggih kok biasane sing bubarke tamu undangan ki Yanti Ya kok malah aku lho. Ora Derekaken apa-apa. sugeng kondur, Nggih. ingkang sampun kondur nggih. Kula wau wonten pesenan lagu nggih Mbak saking Pak Kamto, Pak Sukamto, Ketua IKC. Candi Rejo Semin Iya betul langganan. Ngersake lagune Tembang Kangen. oh tembang kangen nggih Nggih. nggih tembang kangen wis muni to Mbak Dereng.
Wah anu Ding tangga kowe wah Ding. Iya, iya. Iki ngampun di rumiyin monggo. Oh, lah monggo nderek. Medley mawon lali janjine kalian tembang kangen dipun dadosaken setunggal. Oh iya. Kajengin prayoga ya manjak. Iya, payogane ngono ya, Nduk. Iya. Ya. Ya, lali janjine sithik kok lagi tembang kangen. Ya, kanca-kanca. Jiwa lali jan kandhane alasane tak gendong kemana-mana Waduh, swantenipun Mbak Niken sae sanget ya. Iya. Sajake wong ki nek lagi bermasalah ki mesti performe apik. Kok bermasalah iki lho? Apa ora? Oh ya, aja ngasih ngono lho maksude iki. Pun rampung. Oh, alhamdulillah. Iya. Bu Asih sehat to, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pak Totok dos pundi menapa sampun sehat? Alhamdulillah sampun sehat. Alhamdulillah. Di anu Mbak, diarahke dahare aja pareng dahar sing landhep-landhep, aja pareng dahar sing atos-atos ngono kuwi aja. Landhep. Bahaya kanggo kesehatan. Pripun, Dik? Eling kancane. Lah ngopo, Mbak? Semono kok dintekke lho. Ngadeg melu joget kok malah gur mangan wae. Yo. Mbah Walu yo ket mau linggo to? Lah kepiye? Oh, lah di malah mangan malah dahar kok. jumeneng, Mbah. Aku iki ngestokke dawuh Pak Saidi. Pripun? Iki disuguhke ra kon ngresepi kok. Iki ditokke wae engko nek trukul jagunge iki kepiye mbok ya. Jagung mateng kok trukul. Wayahe. Gedang sing dienggo munyuk to, Mbah? Heeh. Lah ya kuwi nak tunggale. Kowe mangan men kaya munyuk. Jan-jane kowe nendi galakatmu sajane atiku sajane kowe kencan karo yo
Matur nuwun. Ya. Sampun Mbak Jangi pun sendikani. Nggih, Bapak. Nggih. Salajengipun Salajengipun kok salajeng. Mbak menawa panjenengane Mbak Elisa Diaturi kalodhangan Mbak Elisa. Heeh, Nduk. Ben nembang apa? Nembang apa Nduk Cahyu? Niki wau nggih mboten wonten pamundutan. Nggih. Terus nggih nderek niki ajeng napa? Napa sareng-sareng kalih sik lintune? Mau jare ana gubuk anu Gubuk asmara ya, Pak? Oh, siap. Enten ta Mbak Jangi? enten. Nah, monggo. Ning kagem gara-gara. Oh, lah iya. Dadi Nek iki ngono- sak kersane Mbak Elisa wae. Ya. Tembang liyane dienggo esuk-esukan bae, monggo. Nggih, napa nggih? Kula menek kon sakersane Mbak Elisa bingung aku, Pak. Ora usah bingung kowe saya saisamu apa sing kira-kira. Ya karo bapak karo ibu sisan ya. Ya ora apa-apa. Wong yen lagi gandrung. Oh iya iya. Jan sida gawean wong tuwa. Oh jenenge kita kan trio. Lah kan timbek, Pak. Iya Ben ora ngentekke pasitan kuwi sing genah kuwi kok. Walah ya aku ki ya mangan ki ya duga. Aku takon ro rampung kok. Oke. Aku takon ro Iki rampung. mana? Iki wae sapa mesti ana sing duwe ki. Oh, lah Takon bae. lah pitakonku rong rata lho. Ora Aja karo. takoke kok. Sir ku arep tak ratani ngono menyan malah. Nggih, Mbak Cange. Insiye. Kok sampun. Namung GGJN. Apa? Kegujengan. Oh. Semoto. Nggih, nggih. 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 Aku sing gagas iki wae sapa kuwi mau. Lah nggih. Iki piye saya suwe saya entek saya. Saya cilik Kalau setot. kabeh wis ditakoke jek ning sini. Rumasane apa jek ning sing kliwatan apa? Ising nek sing tak takoke malah wis mandek. Ya kowe ning jero tak takoke. Nggih, monggo. Nggih. Nggih ngentekke pamundutan, Mbah. Nggih. Menika wau saking Bu Sri Temanggung Ya. nyuwun lagune Gelo. Oh iya. Nah, monggo. Kancani Waranggana, Mak. Ya, Sinten? piyane Mbak Yanti. Ya. Oh nggih. Minyak telana catekaan wangine wangi bangi. Minyak telana catekaan wangine wangi bangi. Minyak telana catekaan wangine wangi bangi. Ayo guyu timbang susah. Ayo padha guyu. Gini. Kenceng gon ping kene, kenceng gon ping kene. Ten gen tandani. Nah, ini. Iya. Ini tempat berkumpul evakuasi. Silang. Ya. Aturke lagu. Lah. Gelo. Gelo. Nggih. Piye ngantuk? Ora cah Sama guyang. kok ngantuk. Kuwi ora ngantuk, Mbak. Pripun Lah, Mas pripun? Yusuf? Lagi mengandung 3 bulan. Oh, lah mula to mula. Wingi wis melahirkan pas neng Wotawati ya. Meteng pirang sasi, Nduk? Meteng Kon ngandut pirang sasi. dereng kula cek e, Mbah. Kok tuku anu, Mbak? Kok tuku tes pen ya? Tes Apa? tes pen nggih napa? Mbak menawa setrum Tes pen nggih napa? Udu tes pen. Oh, tes pek. Heeh. Oke. Nah, bojoku kali ya meteng 3 dino gian. Ayo kita cari. Ya. Matur nuwun Mbak Cange, kula matur sawetawis wonten ngarsanipun penyanyiipun Bapak Haji Saidi Saklowangsa. Kula namung nderek ndedonga saestu ngambali matur mugi jumbuh ingkang kinayuh sembada ingkang teng Sedya Rahayu kang kaestu basuki kang gesti. Amin amin. Nyuwun pangapunten penyanyiipun Bapak Wakil Bupati sedaya kemawon nyuwun pangapunten. Mbak Cange kula kepareng badhe nyuwun Srampat Slendro Menyuro. Nggih. Menawi Wah, lepat nggih, nggih. kula nyuwun pangapura. Ya monggo. Tak kira nek arep nggo nyepoti jenengan mudhun. Mboten, monggo. Nggih. Lajengaken. Matur nuwun sedaya kalpatan nyuwun pangapunten. Ya. Iya ndak tak derekake. Ya. Kirim pati kasih, Mak. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ilaruhi Ki Sena Nugroho ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tak derekake. Ya. Tansah marpamoring sukma
Sinaksmaya winaya ing sepi sinim pentel ing kalbu pambukaning